Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun Cah Ayu-ayu, wis semangat kabeh. Dinten menika alhamdulillah sehat kabeh. Mboten enten ingkang izin, ananging wonten ingkang mlebet metu ya, mlebu metu mergo sinyal mungkin ya, ora masalah. Kados biasane nggih dedonga rumiyin. Mbak Niken mimpin donga nggih. Donga kawiwitan. Donga cekap. Nggih, matur nuwun Mbak Niken pun dipimpin dedonga. Tetep semangat nang omah, gen engko diwenehi kelancaran, gangsar sing sinau lan ilmune berkah. Saderengipun pas sinaon kawiwitan iki tak abseni siji-siji gen padha ning GC-ne iki. Mau wis do mlebet nggih Mbak Dwina sampun. Seragame sampun jangkep Mbak Dwina. Pak, jangkep. Nggih. Aja lali cipute, aja lali seragame sing bener. Nadianto nang omah, seragame ya kudu tetep semangat. Iki Pak Mumu nganggo pink-pink seragam enggal, seragam anyar. Lucu ya. Barke wingi tujuane kuwi gen semakin semangat, duwe rasa, duwe feel yen sinau iki tenanan. Menika tesih peringatan anu nggih. Hari Pahlawan nggih. Kudu semangat ra oleh kalah karo para pahlawan. Nek kowe sinaone sregep, yen kowe sinaone tenanan ya kuwi pahlawan kuwi bangga sing wis usaha memperjuangkan kemerdekaan. Nah, berarti nek zaman saiki kudune awake dhewe berjuangnya piye, Nduk? Mbak Maya? Sinaune tenanan. Nggih. Enggak main-main apa ya? Mungkin sinau, Pak. Dadi dina iki kudu dimaknai tenanan lan kudu dadi apa ya? Dadi pepeling, dadi pangeling-eling ben kowe samsaya sregep engko gen mlebu PTN sing dipengeni mengkono. Lajeng mangke sinaune wis Pak Mumu andharke ing GC ya, dadi ana diskusi kelompok, bar iki langsung Pak Mumu break out. Dadi kelompok-kelompok random, muga-muga tetep kompak. Sanadyanto ora ngerti kancane kelompok kuwi sapa. Yen saka gambar iki, gambare Pak Mumu iki. Nah iki kira-kira bakal bahas tag apa? Batik. Nah, batik ya. Nggih Pak Mumu wiwiti nggih niki share screen rumiyin sekedap saderenge breakout. Kalau wau sampun bika napa? GC. Lah Pak Mumu ngunggah wonten materi-materi sing wujude lanjutan nggih. Lah niki di-download riyen. Alhamdulillah yang sampun. Lah niki kangge diskusi dinten menika. Lajeng wonten bahan ajar sing awujud flipbook. Dados Pak Mumu desain flipbook gen kowe semangat sinau. Nggih, Pak. Nah, dina iki tujuan pembelajaran utawa ancase pasinaon isih padha. Isih yaiku kegiatan pembelajaran daring nganggo discovery learning sing awujud mengko ana diskusi. Kuwi gen bocah-bocah kabeh kuwi bisa sing kepisan jabarke ragam teks sing keri dhewe mangerteni relevansi ya. Dadi ing jaman saiki kuwi isih iso dienggo apa ora to busana sing iki? Isih iso mupangati iso berguna apa ora to busana iki? Pak. Nah, bab sinau kala wingi sing gawe deskripsi kuwi kudu piye, Mbak? Kudu ana ring-ringane. Nggih. Ana objeke. Nggih. Spesifik. Nggih. Nggih. Lah, kalau wingi sampun dibahas langkah-langkah teks deskripsi ya. Struktur deskripsi ingkang jangkep. Jelaske peperincane struktur deskripsi. Dadi irah-irahane judule apa ditulis, terus identifikasi niki awujud apa, bentuke apa. Terus yang ketelu rincian bagian iki dijlentrehake piye, sing kepapat diwenehi panutup utawa kesimpulan kelompokmu kuwi saka teks kuwi apa. Nggih sampun pun jangkep pun do ngertos. Sakmenika Pak Mu breakout nggih, siap nggih. Gambarake peperincane objek kang dideskripsikake bisa diandharake klasifikasi banjur rinciane. Baru paragraf 1. It's okay, Bit. Kamu jelasin paragraf 1 tok juga nggak apa-apa. Lale nge-lag.
Langsung join kuisis nggih. Nggih, Mas. Semangat yo. Iki dadi nilai PH mau wis sinau kanthi diskusi, wis do mudeng kabeh. Nggih. Sampun? Pak. Sampun. Oke, Pak Muwiti nggih, sampun jangkep. Semangat garap kuisise. Ayo Mbak Nabila memimpin iki. Ijine, yo liyane aja kalah. Liyane aja kalah, aja kesusu. Kasile sampun medal. Mbak Niken juara. Mbak Anjani, Mbak Nabila. Alhamdulillah nggih hasilnya pun medal nggih. Wah iki bijine luwih apik, ketepatane luwih jos timbange ndek wingi. Sumangga refleksi pembelajaran ing dinten menika sampun sinau napa wae wau ing bab diskusi kelompok uga kuisis. Ana sambung rakete ana hubungane ora? Coba Mbak kelompok 1 perwakilan Mbak Nisa, yuk. Sinau tentang batik Sidomukti. Nggih. Motif-motif filosofine, Nggih. strukture. Nggih. Tiap kuwi Pak, tiap-tiap batik ing tiap-tiap daerah iku kan beda-beda motive. Nah, kuwi iki duweni apa ya, Pak? Filosofi lan kayak nunjuke strata ngono, Pak. Nah, Jadi koyo mau batik Sidomukti kalau nek gunungan kuwi gunung kuwi duweni teges apa ya? Kudu apa niku jenenge? kasampurnan ya. Dadi urip kuwi kudu teguh. Heeh. Terus Nek teksnya pun kan identifikasike batik niku batik Sidomukti. nggih. Terus Sidomukti niku saking Wondowoso Jawa yaiku Sido lan Mukti. Sido niku tegese jadi dados terus Mukti niku melok. Oyo contohe motif kembang. Motif kembang kuwi kan simbol Nggih, dados wonten gambar-gambar sing jelasaken bilih motif-motif niku nduweni nilai-nilai lan pas garap kuisis ana gambare dadi gampang sing mbayang. Oke. Nah, intine Pak Mumu jangkepi kesimpulan refleksi saking pembelajaran dinten menika saking bocah-bocah sing wis apik. Dadi pembelajaran teks deskripsi ing kene wis nyinau struktur, uga ana ira-irahan, ana apa wau? Sakbare ira-irahan? Deskripsi bagian. Nggih, kang terakhir. Nah, wis jangkep kabeh, wis ngerti saka struktur lan isine, sok yen gawe teks ing pasinaon ngarep iso dadi apik banget iki. Hari Pahlawan, semangat Hari Pahlawan ya kudu tetep senyum, kudu tetep sumringah sing sinau. Terus 3M aja lali sing mau ya 3M, menjaga jarak, nganggo masker lan jaga kesehatan lan kebersihan awake dhewe, cuci tangan lan sak piturute. Sumangga dipun tutup kanthi dedonga. Monggo kanca-kanca dedonga kawiwitan. Cekap. Alhamdulillah pasinaon sampun cekap, Pak Mumu matur nuwun sanget, sampun sami semangat. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun Cahayu. Semangat kabeh sinaune.